Le, Duk, saapi-apike manuk manggung ing alas, iku tetep ora ana regane, merga isih liar. Nanging yen manuk iku manggunge ana ing jero kurungan, yo bakal duwe aji. Ora beda kaya ilmu sing mok duweni. Masya sliramu pintere sundul langit, pinter omong, nanging kok isih seneng goleki salahe wong liya. Mongko sliramu ora bakal diajeni, merga iku gambarane bosoke atimu. Masya sliramu kurang pinter, nanging yen sliramu bisa nerapke ilmumu kelawan budi pekerti luhur, iku tandane ilmumu wis teko jero atimu hingga bisa nyuceni rasamu. Ya iki sing bakal diajeni marang sak padane titahe urip. Ya slamet bejo mulya donya tekaning akhirat. Eling-eling ya Le, Bu.